Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kepanjangan kepanggih malih belajar sinau pados kula panjenengan ana ing alam dunya sing ngoten niki mboten kepingingan malih. Kancane teko sih. Dan mriki aja wala-wala anggenipun kula panjenengan belajar. Karena apa? Ilmu Gusti Allah niki mung tanpa batas. Jadi aja ngantek mbatasi ilmune Allah. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ilmu Allah niku nggih kathah. Menika nggih mboten terbatas. Kalau jenengan ya masih banyak yang perlu dipelajari atau ya diketahui. Jadi aja mandek ning kene. Aja mandek sak rohmu tok. Jadi piye? Ya mlaku terus. Kenapa dike mlaku sing kaya ngono? Nah, mangke diweruhi ilmu Allah sing gurung roh awake dhewe. Sing nek iki mang adiki mang ya gurung kenal ambek ilmu iku. Engko muncul. Kadang niku bukan adiki ngarep-ngarep ben muncul mboten. Karena kelampahan wong adiki mang mlaku. Ya jelas masuk ning alam-alam sing ngoten niku wae. Nah, ilmu-ilmu tem niku wau niku alam. Coba kula panjenengan masuk ten alam niki. Lah kados kula jenengan tem niku kan nggih mboten sadar nek adike nek masuk ning alam. Adik mang bisa masuk ning alami ayat. Saged. Sehingga gak ning njaba tok. Ning njaba diucapne gampang, ndak mlebune. Biasanya kan sing digolek mlebune piye? Kok ning njaba. Nek kula jenengan aja nggunakne ucapan. Adik mang jeneng nggunakne rasa. Iki ning njaba. Lah supaya mlebu piye? Delen rasamu. Delen ucapanmu. Lah karena apa? Tem niki ucapan adi ya dadi penghalang awake dhewe. Rasane awake dhewe dadi penghalang awake dhewe. Jadi sekabehane mangke dilepas. Pikirane dilepas, rasane dilepas. Dan niku masuk ten alam niku. Alam temik wau kula jenengan belum pernah ke sana. Temik wau kan samudra, tapi samudra ilmu. Dari samudra ilmu
Kalau panjenengan iki enek pertanyaan iso jawab apa ngene iki. Karena penglewati niku. Karena temriku wau sanes ten pikiran malih. Sanes ten wilayah pikir atau wilayah hati sanes. Itu wilayah rohani. Nah, rohani ini nanti kan nggak ada batasnya ini. Nah, diki mengarungi samudra rohani nggak ada batasnya. Datang kono pikiran adik gak bisa nerjemahane. Kaya atine adik gak bisa nerjemahane. Tapi rohani cuma ngobani lesane awake dhewe. Coba nih. Utawa nek iki mang didohirne karo lesane. Kambek pikiran. Ambek pikiran jenengan iso nyandak. Ambek ati iso nyandak. Niki sanes. Jadi lesan-lesan tamliku wau diubahnya ambek rohani ini. Mujud nih ilmu-ilmu sing diweruhi rohani. Nggih pintune nggih tetep lesane awake dhewe. Biasane sing diruwi awake dhewe kan ilmu sing enek jeneng. Ilmu iki mang wis enek jeneng. Kan iki dereng. Sehingga kawara-kawara temriku wau dereng wonten namine. Nek dereng wonten namine, berarti pripun? Ya jarang terjangkau. Karena ning wilayah kono ya sulit juga menjangkau. Sulit. Dengan apa untuk ke sana kendaraan? Tapi nek kula jenengan sedaya niki diteleni, pikiran iki diteleni, ati diteleni, sedaya nih sinten ragane diteleni kabeh. Nah, iku lho ngawali perjalanane awake dhewe. Jadi mlakune nek kono bukan analisa sing biasane sering dirungokne utawa argumen yang biasa diucapne gitu. Karena argumen kan wis ana jenenge. Wis ana sing jenenge. Lah iki guru. Tapi ku nyoto ngono. Ilmu tanpa nama. Sehingga ten sifatnya Gusti Allah ilmu enek aliman. Nang nek aliman iki ku wis dizahirni. Nek ilmu dereng. Nek aliman dizahirin. Nek ilmu dereng. Nah, ilmu nek kene dadi luas. Nek aliman iki enek batese. Lah sedayane kados ten jerone awake iki mang kaya dene akal, ati, nafsu, ego, sukma iki mang wis tunduk kabeh. Wis sumeleh kabeh. Iku lho awal perjalanane rohani awake dhewe. Lah engko rasane piye? Ka iso adik ngrasani. Lah engko petok apa? Iku ya gak iso. Enten nek kula jenengan mengke tasik ndamel sukma, engko jelas petuk. Nek iki mang tuline gawe sukma engko petuk. Engko petuk alam gaib, engko utawa petuk bangsa gaib. Niku petuk mangke.
bono kono iki mang wujude pekak wujude ulama ya padha karena gunane sukma. Nah, temen iki boten. Sehingga semuanya boten loyur. Karena kono adik mang tiga iro sing kaya ngono yo gak buat tenaga. Nah, sukma buang tenaga iki. Kehabisan tenaga mulai sik kan. Ini iki boten. Sehingga lebih halus lagi daripada sukma. Karena weruhne kene itu weruh gambaran. Weruhne kene itu weruh wujud-wujud sing kaya ngono. Nah, wujud-wujud iki kan dijopo. Adik kira jeneng iki njaba kabeh. Dadi jam niku dipikir ya ora kene, dirasake ya ora kene. Nek gak kene kabeh salen, aja dipaksa. Nek jeng gunane amalan, iki jeng gunane pikiran. Iki gunane ati, gunane nafsu. Oh pengen rono ya kan. Pengen petuk kan. Nyata niki mboten. Ya kenapa sekabehane pun sumele. Kaya pikiran iku gak ada tujuan. Atine gak duwe tujuan. Kaya nafsu ini ya ana tujuan. Ego ini gak ada tujuan. Kenapa? Semua pun diam. Ya itulah awal awet ini pelajarannya rohani. Sehingga temen iku wis kena sing ngaling-alingi maneh. Rohaniannya dhewe wis kena sing menghalang-halangi. Juga mungkin luas nih. Lah ruwe kan obat apa jenenge lesane adik itu obani. Nah obat lesane kene kok gak ngliwati ning pikiran. Iki orang lewati ning sehingga karo-karo ini ya menang. Tapi lesan obah. Karena lesan iki mah dalane. Mereka kan wonten kalam anek mutakalim. Dalane wujude ilmu. Sehingga gak usah digoleki. Nah sama goleki berarti ya sukmamu goleki. Dan mereka kula panjenengan buat matesi sing ngaten wow. Sehingga biasanya tentang damal piye iki kan semedi. Semedi kan disalahne. Karena kok semedi sing piye? Disalahne sekabehane utawa njaba tok sing disalahne jero ning luyur. Wah enak. Semedi napa niki mang sing jero luyur. Regane disalahne. Ya temen iki mboten. Temen iku wau njaba jero iki jenenge kabeh. Sing jero yo menang, sing njaba yo menang. Nah, temen iku wau rohani kula jenengan buka niku. Kayak ini malah nyetel TV. Roh dinding padahal ya tengok-tengok. Wong tengok-tengok roh Amerika.
roh Rusia. Apa sama negarane kono roh apa jenenge Ka'bah. Wis sampean apuh tenan. Jadi bae ndelok TV. Lah, gambarane iki ngono. Cuma nek ning awet iki mendelok TV gak iso nggayu. Tapi nek ana ing rohani iso. Sego ngejak kata-katane rono iso. Bisa semua. Jadi ini nek kene cara ayo belajar lah apa sing pelajari. Oh gak belajar nah iki. Telen kok usah dipelajari. Telen pun kok dipelajari. Jadi pelajari kan jadi pasporan kan gitu. Negara dele. Ya karena dhewe sira jenenge. Nek ro jenenge ya delen. Yang jero kan sira jenenge kabeh. Nah sira jeneng-jenenge kabeh kan. Lah ada yang belajar roh jenenge, ya toh. Nek wis roh jenenge delen. Ngoten lho. Jadi aja dicampur-campur sing kaya ngono. Ayo kita belajar, belajar, belajar. Oh nek kene nek iki nek kene iki dele. Sehingga temen iku ilmune mengke muncul sedaya. Muncul ning permukaan. Nah temen iku wau kula panjenengan gak goleki. Tapi disuguhi. Adik mang gak njaluk wis dicepak. Wah model apa niku pun dicepak. Sehingga kanten muni. Ini njopo sik golek-golek. Sing takane wong ki mang opo ya? Wong ki ben mantep piye ya? Kan ngono iki golek-golek. Karena ten rohani gak butuh kemantepan awake dhewe. Gak butuh nek kono. Karena gak dibutuhne meneh karena gak fungsi nek kono. Pikiran ora fungsi, hati ora fungsi. Cipta nek kono gak fungsi. Pomane rasa itu mboten fungsi. Nah jenengan ngarani ning alam wong-wang. Karena iki menek cipta menciptakan alam wong-wang. Menciptakan alam gung lewang liwung itu menciptakan. Nah niki sanes niku. Lah karena apa? Ning alam gung lewang liwung adik iso ngarani. Lah kan iso ngarani. Nata mriki mboten. Nah niku pun lewat iku. Berarti piye? Nek panjenengan wonten alam niku kan. Aja mandek ning kono tok. Ada alam lain. Alam di situ kan kita sentuh dengan apa? Ya lebih halus lagi. Kita sendiri kan ada yang halus ning awake dhewe.
Nek lewang-lewang kan ini alam sukmo. Ada yang lewati dengan alam sukmo. Bisa. Nah, sukmo nggak bisa ke alam ini. Karena apa? Ini sudah nggak ada namanya. Nggak ada. Tapi kita di situ. Nenek jenenge kan penak, kare ngalamatin di langsung meluncur. Nah, sehingga temen iki gak kena ditiru. Nek alam wong wang atau alam gong lewang-lewong bisa ditiru. Nah iki nek niru piye? Nek rohaninya dikin gurung mlaku nek kono yo gak bisa. Karena ora gak kena diucapne. Diucapne iki gak kena kali kalimat nopo mon gak kena. Tapi kula jenengan teng mriki. Sehingga napa? Kula panjenengan akan mlebu ning alam gaib atau dimensi lain. Adalah dikimang gak tujuan. Gak tujuan pengen petok iki atau dipetok iki gak enek. Pengen ngrasakne iku gak enek. Nah iku lho, berarti piye? Iku tanda-tandane rohani awet jalan ke alam-alam. Yang tahu rohani kita. Yang membawa kita itu rohani itu sendiri. Itu akali. Nek kaya dene meneng kan tujuan meneng, tujuan tenang. Iki jek nakal juga ini. Iku jadi nafsu. Karena jenek tujuan. Tapi temen iku apa? Kalau panjenengan dideleh ngene iku. Karena rohani niki lampah. Lah kok saged ngoten? Kok saged rohani niki mlampah pripun? Nek roh awet jek roh ning akal. Sehingga nek kula matur, akale jenengan iki obah lho. Bisa menafsiri gini bisa. Nek iki gunane hati atau rasa, atine sama nih iso iku terjemahane iki. Ternyata nih saya tanya, bagaimana ini? Kok bingung. Lah apanya? Jadi nek kalau tanggalan jenengan mboten saged jawab, memang betul. Bukannya nggak bisa, memang betul. Nah, itu kan buktinya akal ini nggak bisa menjangkau. Hati juga nggak bisa menjangkau. Karena apa? Nggak bisa menerjemahkan yang keluar ini. Bisa nggak menerjemahkan yang keluar ini? Aja nggak? Yang gini ya? Boten bisa. Boten bisa. Depan Mbak, Anda. Malah terang di kafe. Nggih boten bisa.
Nah itu kan buktinya bahwa ini bukan wilayah akal, ini juga bukan wilayah hati. Nah karena apa? Dirasakan nggak bisa, ya kan? Diterjemahkan di akal juga nggak bisa. Itu nggak bisa semua itu. Nah terus yang menerima ini siapa? Yaitu rohani ini kan jenengan. Itu akale rohani. Sing nrimo iki mang rohani. Sing go ade iki mangko dikendalikan ambek rohani. Akal kok dikendalikan ambek rohani dhewe, hati kok dikendalikan. Nek sama aja ngomong ujuk-ujuk, ya iki akal ya. Karena apa tahu kok, ya dah. Oh muncul tahu. Ujuk-ujuk enak iki. Atau tiba-tiba kan. Nah, sehingga kalimatnya sudah nggak ada. Nah, ujuk-ujuk kan bisa diterjemahkan kan. Ini enggak. Sehingga pelajaran selama niki senjenengan tampi sing nabi niki rohani. Rohani. Sehingga wonten kejadian yang aneh-aneh ten jenengan. Lah niku ini. Lah kono pada umumnya wong gawe mel-melan. Gawe nek niki mang riyato. Lah iku saranane. Nyata niki mboten. Sehingga nek niki mang kepinginan ning pikiran ati on ing nafsiku niki mang dilerem kabeh. Dadi meneng kabeh. Sehingga temen iki rohani, iki ngomongnya rohani niki, rohani kabeh dombe kabeh. Dadi iki gak mejang akale sampean nggih mboten utawa atine sampean mboten ana ing rohani. Sing nampa pelajaran nggih rohani niku. Ribun meneh. Kalau wis gak golek-goleki meneh. Nah kono wis gak diduduni meneh. Gak diduduni aku lo yakin, aku ya percaya gak ngono maneh. Aku lo seneng nggon kene ora. Kono rohani. Kamu iki jenenge rohani iki nggih haus, dirasani mboten kenging. Nek sukma niku kenging dirasani. Matune sukma lho krasa awake dhewe. Mlebune ya krasa. Ya ta? Krasa iku. Nek iki matune piye, mlebune piye? Padang krasa. Sehingga ada kimang ning Quran kan. Kita masuk ke alam itu. Seperti kita ke bismillah aja. Kita bisa masuk ke alam bismillahnya. Nek gelegere sangka njopo lafate nggih ngoten iku wae. Tapi sangka jero masalah. Lah piye ta? Obah mungkin Allah menang mulai ya Allah sampean cerah. Obah mungkin welas asih Gusti Allah. Awake iki iso ngomong ki welas asih Gusti Allah.
awet iki mang iso ndelok ya welas asih ke Gusti Allah. Awet iki iso ngrungokne kowe welas asih Gusti Allah. Bismillah. Nah, iki ngleboni bismillah sing kaya. Nah, apa maneh nek kono iki mang mlebu ana ing titike, mleboni titik iki mang. Piye? Oga awake dhewe tok. Alam dunya sak isine. Yo malah ngoten. Sing apa? Wujud alam dunya sak isine iki lho welas asih Gusti Allah. Yo malah sedayane ciptaane model piyae gaib utawa zahir kelas asih Gusti Allah. Nokone kembang bentuk apapun kelas asih Gusti Allah. Nah, sehingga rohani itu luas. Karo pikiran ya, ngeluh. Bila punya pikiran. Nah, tamliku bedane jopo ambek jeruk. Bedane tamliku wau kalau jenengan gunakne mel-melan kalih yang gunakne mel-melan iki ana dorongan nafsune awake dhewe. Nek niki malah diteleh. Sehingga kene rugine nek kene. Nek kene yo rene batine. Nek kene ati yo ora untung, yo ora rugi. Nah, iki mah gunane nafsu. Jelas ana untungnya ana rugine. Nyata mriki mboten. Sehingga temeniku jane rugi segi enek jane untung pun mboten wonten. Karena sing mlampah iku wau rohani. Sing nampa niku wau ya rohani. Lah ngoten iki wonten kejadian sing aneh-aneh ten awake dhewe iki mang akal bingung kok iku. Kok iso ya? Ati ya bingung. Kok iso ngene ya awake dhewe? Terus belajar apa awake dhewe? Maca apa awake dhewe? Sehingga akal ya sulit untuk menerima. Ya padahal wis dilakoni awake regane awake dhewe. Akal enggak terima ya. Apa ya? Kaya ati lo gak yakin. Karena kene duduk iku, duduk keyakinane awake dhewe utawa akale awake dhewe duduk. Mlakune rohani. Ya mlakune rohani bukan dengan keyakinan. Nek keyakinan jek njopo jan. Kula nggunakne atine niku wau. Gunakne rasane. Niki sak jerone ning keyakinan. Sehingga nek gak diucap ini jalan nih. Lah mulo sangka niku nek kejadian sing aneh ning awake dhewe balik meneh akal aja ngantek ngumun. Ati yo ngono, aja ngantek ngumun.
Karena rohani ini pun melampah. Karena benten kalih amalan iki benten. Nek amalan kok sing gunane bisikan. Niku mbok sing lewat pikirane awake dhewe bisikan iku utawa lewat atine awake dhewe dengan suara tanpa rupa. Neneng ati gunane suara tanpa rupa, neneng akal iki mang gambarne wujud. Nah, nek rohani cuma nggak ada. Bisikan-bisikan itu nggak ada semua. Gambaran-gambar sudah nggak ada semua. Nah, itu bedanya. Nah, sama gunane bisikan. Ada pertanyaan tak merem bisik. Ya paling ngono. Merem bisik. Merem kan iki mang sing jero dialog piye, Bro? Aku anak pitakon koyo ngene. Wis engko jawab ngene ae. Kan ngono. Nek rohani mboten. Karena pun wujud, ya wujud iki mang lho sing matur. Contoh nggih. Sajane gelas apa bisa bicara? Bisa. Karena enek wujude gelas bisa ngarani. Enek arane gelas karena enek wujude. Jadi gak usah golek kata-kata lain lagi karena ada wujudnya itu. Nek darani. Nah, rohani itu tahu wujudnya itu. Sehingga ora bingung. Napa ora butuh keyakinan. Kenapa ada lewat keyakinan sing kaya ngono, engko ya dadi ragu-ragu lagi. Bener apa salah, cocok apa ora. Kalau nek kene segane kemantapan sudah enggak ada. Kalau pun di dalam. Neng jopo yang gunane sian. Keyakinan ya digunakne, kemantapan digunakne memang yang jopo. Lah yang jero gak ngono men. Hilang semua. Sehingga apa? Lah, bentene ngeten. Kados si aniki wau nglafatne la haula wala quwata illa billahil aliyati. Tapi nek kula jenengan ponten rohani iki wujud nih. Bukan nglafate malih. Wujud nih. Wujudnya la haula wala quwata illa billahil aliyati. Wujud nih. Jadi nglafati kalih wujudnya niki pun enten. Pada sami. Nek kimang wujudnya berarti sing iki mang hilang. Nek nglafate iki mah iki enek. Lah iki. Jadi mangka sedayane nggih wujud nggih niku. Kados sing diwujud niki nang napa? Diwujudne bismillah. Diwujudne ana ing ya hayu ya qayyum. Niku wujud sedaya niku. Nah, ten lafat la haula wala quwata illa billah. Kan nggih pun jelas. Gini ku sami kata kula jenengan napa niku la ilaha illallah. Niku sami. Atiki sering lafadznya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aja niki belajar wujudnya Allah. Niki belajarin niku.
cara sangka jebol ya. Kalau sering ditapi belajar wujudnya Allah sehingga apa niki mang tiada Tuhan selain Allah, tiada yang wujud nggih namung Gusti ini. Ya tarik nek ngono. Naliki la ilaha illallah ora nek pangeran sing wujud nggih namung panjenengan. Nah, kalimat ini kan untuk timbul suatu keyakinan untuk wujudnya Allah sing kaya ngono. Nah, iki mang ana ing rohani ini, oh gamur iku tok. Sekabehane iki mah ya wujud sifate ya wujud. Kamu niku wonten ayat kursi nggih niku wujude. Bukan baca lagi, wujud. Kula jenengan gunakan alat yang jenenge rohani sing ngoten. Nah, kene tinggal wujudnya apa? Ya, biasanya umumnya kan kun fayakun iki kalimat. Lah gak ngerti kalimat iki wis dadi masalah iki. Perkara wis wujud. Kun ono, fayakun mangko ono. Apa sih dianakne? Kun iki jero, fayakun iki njaba. Supaya jero iki nang njaba iki mang piye? Lewat fayakun. Basa iki aneh. Supaya wujud iki mang piye? Basiron. Ya iki. Gak cuma bola-balik diucapne kun fayakun, kun fayakun. Kun iso fayakun sing piye? Ya sabenar dina dikimang kaya wujudne akbare Gusti Allah. Awet ya wujudne ana ing kesuciane Allah. Iki wujudne ana ing welas asih Gusti Allah. Wujud kabeh. Nah, iki jenenge topo. Wong topo ngenengne sekabehane njaba lan jerone. Aku niki mang wis kene tujuan maneh. Meneng lerem wis kene obah maneh. Wis kene rasa maneh. Karena wis kene kalimat maneh. Lah nek kono awet iki mang mlebu ning jerone nafas. Nah, iki nafas iki njaba. Luwih halus nang jerone nafas. Iku mang alam jerone nafas. Tanpa rasa. Sehingga gak kerasa ati ambekan. Gak kerasa ati ngrungokne, gak kerasa ati mendelok,
Apa gak krasa. Jadi semeneng kabeh ngene apa-apa. Kono iki mati wis ora petuk apa-apa. Sing kurang pas iki lho. Wong diomong ambek akal, jawaban ambek akalmu. Ngomongnya ambek hati, jawaban ambek hatimu. Pertanyaane akal, jawaban. Kita kowe Kang kapan nanti? Kirangan. Dah. Maksudnya piye iki? Akal bertanya, Kang mau kemana? Gak tahu. Nah, seharusnya dijawab dengan akalnya. Kronom jero gak kena diucapne. Ora kena diucapne. Tapi ati ki mang dilakoni ning kono. Hati bertanya, jawaban dengan hati juga. Gak ngrasakne apa-apa. Wong dijiwit loro gak ngrasakne apa-apa. Ya karena kan kurang ngerti wilayah-wilayah sing kaya ngono. Wilayah akal ndi, wilayah hati ndi, wilayah rohani ndi. Dadi ini piye? Yo nek so wilayah rohani ki lho kanggo pribadine awake dhewe. Wong liya aja ngantek ro. Dengan nek ro. Nek ro bocor berarti iki. Sama cerita-cerita itu pasti bocor ya. Ngopos. Kenapa? Rohani ini bukan wilayah akal. Kalau bukan wilayah akal berarti gimana? Gak bisa dimusyawarahkan, gak bisa dibicarakan. Juga gak bisa dirasakan. Perjalanan akal itu bisa, perjalanan hati itu bisa diungkapkan, bisa. Dengan temannya itu bisa. Karena ini karena delok, oh kok musyawarah, berarti gimana? Dia itu jeneng akal, dia itu jeneng hati, bukan menyentuh ini enggak. Nah kenapa? Nah dikimang cek wilayah akal, engko sing ngene engko rekayasa, mengada-ngada. Hati juga, engko mengada-ngada dan lewatkan, gak usah dicegah. Ya, nyapa mau cegat? Jarno, kono dhewe yo pengen krungu, gak sampean tok. Aja dilarang. Nah, bedanya kan ini. Neng awet iki mang bicara dengan roh. Roh kita yang bicara. Ya, roh-roh yang di sekitar ya kumpul, Kang. Tapi kalau sing bicara menggunakan akal, itu enggak hadir ini. Sehingga roh-roh kene iki wis padha jagongan iki. Rumoke. Ya kok roh kok dibahas nanti awakmu. Nah. Jarno.
Jamu ngopi. Nek kok diaru-arui. Kali. Enak iki mang ning tempat di sing dikramate wong-wong. Engko jelas iku. Jelas iku. Ngantek malah teman-teman sandi yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, alhamdulillah. Ini tiga kan. Istri kemana ya? Masa Ini ini kok pas mau anggur wae. Ini bener gak sih? Oh ide. Garek ngidul, tok ngidul ya. Ngidul pengetan ya. Pripun? Ngidul pengetan, ngetan ya. Itu ngetan. Oh ngetan nek. Ngidul itu ngetan. Nek kalau di sama nih kan ngidul ya. Ngidul ngetan. Oh ngidul ngetan. Nek kalau di Morotawa kan iku ngidul ya. Ngetan ya. Nggih. Wong sama aku salate kan rono Mas Brono. Nek lewat kono ya. Kalau semerap niku wae. Ono bener ta? Maka tuh bener semerap boten ningali apik belas. Masa mantuk ing video kirim. Mas nek ngopi nih, cuman. Lah ya kan apa jenenge wis diwara-wara kacore ya, Ding. Bukan ngertos ya, boten ningali apik belas. Iki kok ini Pak Tata. Ini ketar ngasar kok mboten temu apal. Mas Arif ngopi nggonku ae. Pandi. Sing WA Pandi iki. Aku tak mulai kok demo yo. Ini ketinggian melakukan apa? Apa? Iya, sayang. Terima kasih. Memberain masa. Kopi titik ae. Mui teh set. Oh, wis. Syarat bincangannya gitu nih. Syaratnya. Syaratnya kan kopi. Sangka pengalaman adik iki mang ning tempat sing dikramati wong. Cara rasa lebih tajam. Ya tengok-tengok iki. Nyanding. Ora daran krungu daran itu nyanding. Lah wong-wong ngono kan nggawa dupa ben diparani kan. Nah iki ora nggawa apa-apa, malah disanding. Lha apa kan? Ora gelem apa-apa. Malah ditawani piye iki? Nah apa maneh tempat pemujaan-pemujaan. Wah, wis tak cepakne bondo. Kaya ora gelem. Garek milih lho. Ora nggawa wong-wong. Nah, tak itu titik ke omah. Sepurane kalau bisa gak ada apa-apa. Ya karena kita nggak mencari apa-apa, kita nggak ingin apa-apa. Berarti lihat dari situ kan apa? Berarti semua yang ingin menerima pelajaran-pelajaran itu.
iki gak manungsa tok, gaib lo pengen ngerti. Orang kadang menungso iki medit. Medite piye? Pelajaran iki mangko dibuntu kabeh. Cus. Supaya apa? Kene gaib sing sinau. Ya enek. Wah, medit dan jadi lah karena apa? Nek gaib iki mang ya. Ini nggak bisa masuk ke alam ini nggak bisa. Itu nggak bisa. Coba nggak akal dewi lo gak iso. Artinya kita ora iso. Apalagi gaib itu nggak bisa. Sehingga apa? Nggak bisa ditiru. Neng alam wong wah iso deh. Sehingga ayo nek kena penak kan. Kowe penakne ning alam tajrid gitu. Wah, kancaku kae penak ya. Oh iya. Lah sawi nek kon iki mang. Ning alam iki tajrid. Lah piye jadi di tajrid gitu. Ini jadi tajrid terus to, Mbah. Malah ikan kan. Ya, alam yang menyenangkan ini. Sehingga pelajaran-pelajaran ini yang menerima itu rohani awet, bukan akal atau hati, bukan. Yang gerak ya rohani itu sendiri, sing ngarahne engko ya rohani itu. Sehingga mriku wau ana keganjalan-keganjalan ning awet sik lampan. Gini ku buktine. Oh gak iso nyuwuk, gak iso nyuwuk ya. Biasanya wong nyuwuk kan arep nyuritan hingga ya. Mangapo. Nek cara bahasa Aka kan unik nek ngarane. Ada keunikan yang belum kita ketahui di situ. Tapi nanti kita masuk ke dalam keunikan itu sendiri. Kenapa? Di situ kan dijangkau itu nggak bisa, tapi awet dhewe manggon ning kono. Kan ya unik ya. Ning kono ya ora kena dipingini. Tapi ati ki ning kono. Nang kono gak kena diniati. Nang kono iki mang gak kena lewat kerentek ya gak kena. Karena duduk nang makom kerentek. Itu. Ane ngolah. Karena kan manggon cara bahasane Pak Saiful kan iku. Kan ayo apa Pak Saiful. Cara diungkapne kan dengan bahasa. Sehingga nek dikit dinggok ning sebelum itu kan. Nah, akhirnya kan wis muncul iku. Kalau wis ana rasa, gitu. Oh, ketek. Jadi dengan bahasa dibahasakan. Nek bahasa ini apa? Ada berapa bahasa? Ketek, kontak, musik, pikir, angan-angan, usir. Jadi enak isir krono enak iki mang kabeh.
enak susunan ini tuh wow. Sehingga terwujud laser Sing paling halus ketek. Lah ketek niki cara panjenengan ngarani napa? pasti penjogo niku Ana ing jaba. sing garai obah yakin awal-awal Awale. ternyata pasti sing jogo tapi sing paling halus. Ngertos pedalannya jadi benar. Nggih. Ya karena lakon iki mang muncul ketek kan enek kayak gerakan sedikit. Nah, gerakan kayak untup-untup iki lho jenenge ketek kawaling. Apa ning ngarani? Ketek. Untup-untup kok lho. Sehingga oh kita jenenge. Data mereka sebelum ini, ya, sebelum ini muncul, lebih halus lagi. Dengarannya kata rentak, musik, pikir, angen-angen, eling, sir. Ada 7. Sir itu pun keinginan gitu. Penwujud. Ya, gamane sir kan wis wujud barang. Kilo sir ngumpi. Ya udah lah ya. Nah itu lebih dalam lagi yang kita pelajaran ini lebih dalam bukan yang ini. Sehingga apa? Gak bisa ditiru. Nah sing niki wau banyak yang meniru bisa. Kenapa engkau akan munculnya rasa rumongso? Ama as manggon gini kan ngaten. Aku wis kok ini. Iki wonten. Tapi nek sinten mriki itu nggak bisa. Ya di kimang minggu bulan. Mau sedaya aja nih ngubring ini ya itu dengan berbagai metode cara. Biasanya ambek semedi ambek mengheningkan cipta. Yang dikeluarkan gimana metode malih metode ini gimana ada syahadat itu kan syahadat itu gimana piye yang ke ucapan adik gimana ngucap lafaz la ilaha illallah itu syahadat ambek lisan ko syahadat ambek nafas kan ucapan itu apa ko syahadat ambek hati waduh syahadat ambek detakan itu syahadat ambek kuping syahadat ambek telinga ada 7 syahadat itu metode untuk ke arah situ. Wong kan mandeke apa jendeng kaya zikiran mandeke ning detak jantung. Tek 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 tek. Nah, nek setelah ini apa masih ada? Ada. Masih ada lagi. Sehingga ono klima ilangnya detak jantungnya awet dewi awal mlebu ning alam itu. Nah, detak jantung kan jopo. Cara kan
iki nek gerakan ning jantung ati dek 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 dek. Lah ki iso ngobahne iki lho. Sapa sing ngobahne iki? Nek gerakan ini bisa dibahas, bisa. Dengan metode apapun itu bisa. Tapi yang menggerakkan ini loh, sulit itu. Dengan bahasa apapun gak bisa juga. Ya karena apa? Balik memang kan sebelum ketak iki mang. Nek bahas piye. Tapi ada gini ngono lho. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Lo panjenengan sedaya nampi pelajaran-pelajaran sing ngoten iki sehingga ana ing lampahan-lampahan njaba lan jero menika pun mboten wonten penghalang mawon. Mlaku minggu wis gak ragu-ragu malih. Apa maneh adik menarikane ibadah maring Gusti Allah wis gak mama. Al-Fatihah. Iya, tenang.